Berikut ini adalah contoh sambutan dari pihak mempelai wanita atau atur pasrah temanten putri dengan bahasa Jawa dalam prosesi ngunduh mantu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi sanna li'ibadihin nikah wa nahahum 'anis sifah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah la haula wa la quwata illa billah. Amma ba'du. Para sepuh pini sepuh ingkang dahat kinurmatan, panjenenganipun Bapak Salim dalasan Ibu Salimah ingkang tuhu kidul bekten, para sedaya kakung sora putri ingkang bahagia mulya. Kawitan sumangga kita sareng-sareng mujudaken raos syukur dumateng Gusti Kang Maha Agung ingkang sampun paring kawilujengan dumateng kita sedaya, sehingga wonten ing pawiyahan menika kita sedaya saged kempal manunggal kanthi pinaringan rahayu wilujeng nir ing sambi kala. Amin. Puji selawat saha karayan mugi tansah lumebero dhateng Priyayi Agung paungguling menungsa mustikaning jagat nun injih Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dalah keluarga suprambah para sahabat mugi saged lumeber dhateng sagung penderek kalebet panjenengan sedaya lan kula ingkang tansah nyadong syafaatipun benjang ing dinten kiamat. Keparenga dalam derek matur bilih sowan kula mriki mudi dawuh saking panjenenganipun Bapa Soleh dalasan Ibu Solihah ingkang pidalem wonten ing Kemiri. Keparenga matur sepisan ngaturaken salam taklim saking panjenenganipun Bapa Soleh sekalian garwa katuraken dumateng panjenenganipun Bapa Salim dalasan Ibu Salimah kanthi kula ikraken bosan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaping kalih panjenenganipun Bapa Soleh dalasan Ibu Solihah nedya ngarapaken utawi nyuwanaken putra temanten kalih nun injih Dimas Bambang lan Roro Erniwati kanthi jangkep sakjodo ingkang sampun kalampahan nindakaken ijab kabul rikala dinten Senin tanggal kalih taun 2022 mapan wonten ing Kemiri kanthi pinaringan rahayu wilujeng nir ing sambikala pikantuk berkaendat kang momirah nun injih Allah Subhanahu wa taala. Salajengipun ewetal punika kula suwanaken putra temanten kalih kula pasrahaken dumateng panjenenganipun Bapa Salim dalasan Ibu Salimah borong panjenengan badhe nggula wentah murih lestari widodo anggenipun jejodohan bangun bali wisma mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah pikantuk berkaendat kang maha mirah lan tansah manggi bahagia mulya sak lami-laminipun. Lan mbok menawi hadicara sakmangke sampun paripurna, kula sarombongan sekadang pangayaping temanten putri lajeng badhe nyuwun pamit keparenga nyuwun tambahing pangestu mugi lampah kula sakadang dumugi ing papan pidalem pinaringan sehat wal afiat. Amin ya rabbal alamin. Ing wasana bipilih anggen kula matur kathah kekirangan lan kelepatan minggahipun dateng Sobasita unggah-ungguh pakertining basa ingkang rena ing penggali panjenengan sedaya kula mewantu-wantu nyuwun agunging pangaksama. Akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.